Nuwun sewu Mas Jumawan kalian Mbak Winnie kang berbahagia. Mas Jumawan seneng mboten saniki? Seneng. Senenge krana apa? Pertanyaanku, jenengan niki nikahi Mbak Winnie krana apa? Apa krana seneng tok? Apa krana esemane? Apa krana mripate? Apa krana guyune? Kata. Terus gak iso ngungkapi dengan kata-kata. Lagi Mas Jumawan Prasetyo kali Windy Mariatul Antida nggih leres. Oh nggih. Wastono Mas Jumawan Siti wae. Wa ma khalaqul jinna wa insa liya'budun. Gusti Allah ki nyiptakno jin manungsa kejaba ila ya'budun nyembah marang Gusti Allah. Jadi siji niatmu kanggo nikahi Mbak Windy yaiku niat ibadah marang Gusti Allah. Apa niatnya Mas Jumawan? Niatnya apa? Ibadah Pak mantannya gak fokus sih. Engkau bengi pikir kok bengi saiki ngono lho. Ya mboten jeken jawe Pak. Tapi mboten iki kula bingung ya tadi. Nggih seneng oleh iso-iso ya. Siji diniati nganti ibadah. Granten apa ar-rijal kaum alam nisa wong lanang pemilik kanggo wong wadon. Hati-hati Mas Jumawan. Jenengan saken duwe tanggung jawab Mbak Windy. Mbak Windy kok metu saka omah ora jilbaban gak jilbaban wae pakane apik muslim ning ora jilbaban. Turun dalan Mbak Windy iki ketok aurate mongko sing ndang dosane Mas Jumawan. Apa mboten Pak wong lanang niku? Nggih, enteng pol lanjut nek ngono. Nggih. Jadi wong lanang iki nyempeng wong wadon iso selamat donya, selamat akhirat ing swargane Gusti Allah taala. Mas Jumawan, jenengan mboten ngersani Mbak Windy alit ora ora cilikane. Ora nang rawuh ibune nak nika nyusoni, ora ilo perhakno bapake nak nyambut gawe golek karyane pangane wong sak omah. Jenengan saiki garek penake, garek nampa Mbak Windy kodho penake. Iki Mas Wangi, wis nampa penake wis nampa ayun garek nyelametke. Mas Jumawan sanggup nyelametno Windy ing donya akhirat ing swargane Gusti Allah. Sanggup? Allahumma amin. Keranten apa yang kakung niku abot sejatine Pak. Kula sebutke mau ya ayyuhalladzina amanu anfusakum wa ahlikum. Iso nyelametno awake dhewe, iso nyelametno Windy sak putrane, iso nyelametno wong tuane, iso nyelametno maratuwane. Kudu selamat piye? Selamat dunya, selamat akhirat. Sanggup Mas Jawan. Sanggup ya. Lanang apa nangkeng Pak? Lho kok gak jawab saya malian. Nek wong wadon sekeco Pak. Tugase wong wadon namung 3. Taat marang Gusti Allah, taat Kanjeng Nabi, taat karo bojo. Mbak Windy, wong setri niku sejatine cuma taat karo bojo lanang. Jan-janjene wae umbah-umbah itu tugase wong lanang. Nggih sebentar Bu. Umbah-umbah tugase wong, ora tugase wong, nusoni awake tugase wong. Oh wedok. Nggih, sejatipun niku tugase kabeh tugase wong munggo iso nyusoni niku tugase wong lanang, Pak. Janjene munggo iso. Munggo dhisik sak jam pira ngono jane oleh jane niku, Pak. Kanten apa? Armar atu mbangga mboten enten. Wedok pun mboten enten. Armar atu taati diperintah kudu taat. Umbah-umbah niku enteng apa abot, Bu? Enteng jare bapake. Ora kan abot enteng, Pak. Enteng pramila niku Mbak Windy, misale Mbak Mas Jumawan niku diperintah jenengan kanjeng Dik, nek lho apa saiki lali aku. Mas Jumawan nek lho Windy napa? Ojo dik ojo anyar ojo. Misale ngeten ayam Dek. Misale niku. Tolong gawekne kopi sak nalika kudu tangkeng mergo perkara enten. Ngerti napa Mbak Windy? Dawuh Kanjeng Nabi niku sing sapa wonge bobojoan krana dengan rahmat kasih sayang cinta guyon karo bojone lamun sak jam pi padha karo salat sunah 1000 rakaat. Ganjaran gede Bu nggih. Ora salat, ora poso guyon tok karo bojone padha karo salat sunah 1000 rakaat. Itu Mas-mas saiki. Di depan Mas-mas. Iya. Ben. Sing jomblo sing yo Ben. Kuwi lagi eseman guyon karo rahmat karo cinta.
eseman. Iya, ben. Sing jomblo sepengin yo ben. Kuwi lagi eseman guyon karo rahmat karo cinta. Ditambah malih kok garwane niku gelem cekelan tangan. Niku saknalika rontok dosa-dosane padha karo pikir ning ngarepe Ka'bah. Ngoten ganjare wong nikah niku. Gedine kaya ngoten niku. Pramila wedi cekel tangane garwane. Ya ojo ra isin wis gak usah dicekel rapet Mas Jumawan, ojo licur. Iya. Ojo dicone aku rong mari ceramah ki lho. Ngeten iki ben ngerti mbuktekno nek dawuhe Kanjeng Nabi ngeten iki rasa jenengan ayem mboten Mas Jumawan. Iya. Tenang mboten Mbak Windy. Berarti bener nek pengen ati adem ayo berarti kudu nikah. Sing jomblo monggo ndak ketemu jodone. Aku kabar buan tapi. Oh jomblo kabeh. Niku lamun cekelan kok. Lek gelem nyium tangane kakunge, kuwi padha karo nyium Hajar Aswad. Nek nyium Hajar Aswad insyaallah swarga ganjarane. Jajal saiki dicium. Mungkin gak tak terus kayak gitu gak dicium. Dicium ndi? Tangan-tangan dicium. Salaman kok saya sini-sini. Besar bosok. Alhamdulillah. Ben, sing jomblo tambah panas ya Ben. Iku siji niate ibadah, kronton nikah niku ibadah seumur hidup. Ing dinten niki, detik niki setan iblis padha nangis. Mergo apa? Nggodha wong nikah niku abot sanggane. Ketoke ora salat ning ganjarane ngalir, ketoke ora poso ganjarane yo ngalir. Mergo apa? Krana rahmat cinta oleh rahmate Kanjeng Nabi. Wis siji diniate ibadah. Sing nomor loro maju-maju lali diniate apa nikah ki sunnati gawe Kanjeng Nabi. Nglakoni sunnahe Kanjeng Nabi. Jelas muga-muga nglakoni sunah Kanjeng Nabi besok dono akhirat diakoni Kanjeng Nabi oleh syafaat pitulan Kanjeng Nabi. Allahumma. Pertanyaane umat Kanjeng Nabi maju mawon oleh nikah siji loro telu nganti papat. Nah selesai Pak Bungge Mas Jumawan jenengan nikah ping pisan wae kok nganti duwe ping bojo papat. Oh sik to, tak do meneng sik tak kok mantene iki lho. Pisan apa nganti ping papat? Setunggal Allahumma amin alhamdulillah. Selesai Bungge Mas Jumawan kok kira dumateng kula namung nikah dumateng Mbak Windy kang dipun cintai muga-muga sakinah mawaddah warahmah lan barokah. Ji ngakehno umate Kanjeng Nabi. Sing nomor loro diniati maneh napa? Hifzun nafs. Nafs niku berarti ngeker hawa nafsu. Ngeker tingkah laku perilaku sing ora cara tatanan agama. Mas Juma seneng ngopi mboten Mas Jumawan? Mboten alhamdulillah cocok nggih. Seneng dolan-dolan mboten? Seneng. Mulai detik niki Mas Jumawan saiki nek dolan ning ndi wae tolong Windy dijak. Keranten apa? Iso ngampet pandangane nafsune. Nek ana wong wedok ayu ning turun dalan dingkluk pandangane. Nggih Pak nggih. Dingkluk iso ngampet hawa nafsu. Keranten benjing ning neraka niku nuwun sewu. Akeh wong wadon niku mangan daginge dhewe, nyokoti tubuhe dhewe. Kranten apa ana wong wadon ora iso njaga keelekane keburute wong lanang. Gunna libasulakum wa antum libasulahunna. Wong lanang sandangane wadon, wong wadon sandangane wong wadon. Windy Jumawan tulung ning dingkon ora usah gibah rasa ngelek kancane dhewe utawa bojone dhewe. Keranten napa ning neraka ngono kuwi akeh wong wadon ning neraka krana napa ngomongne eleke kon bojone dhewe. Sing sering gibah rasa-rasane iki jarane apa setribu? Jaya ya. Lah nek sing sering adolan apa wedok? Ya. Wah apa iki? Nggih wis apa? Sing nomor loro, nomor telu iso njaga nafsune. Lebih-lebih sunai Kanjeng Nabi dadi soleh kan iku napa?
Loro, nomor telu iso njaga nafsune. Lebih-lebih sunai Kanjeng Nabi dadi soleh kan iku napa? Wa idza kita an kafita bin nafsika wa malika. Nek cuma menyambut gawe windi nggih, iso njaga perilakumu, iso njaga auratmu, iso njaga bondo sak turune Mas Jumawan. Sanggup? Sanggup nggih. Aja kaya Pak Sopir nyuwun sewu. Pir sopir, aja nengah-nengah. Pir mampir, bojoku gak neng omah. Aja kok ngene bojonya. Niku namung sanepan. Nek bojone medal saka griya, iso ngeker njaga awake, njaga prilakune, njaga hartane kabeh dijaga, mergo niku amanahe wong lanang. Sekeco Bu anggen jenengan taat karo bab kakung panjenengan selama perintah sae insyaallah swarga. Dakhalul jannah au babul dakhul jannah amar'a. Napa niku wong wadon iso taat karo bojone sama perintah apik silakan masuk surga dari pintu mana saja. Bu, jenengan niku munggah swarga. Nggih, wong wadone ora munggah swarga ora krana salate, ora krana posone, ora krana zakate, mergo apa? Krana ridhone wong lanang. Kertos Bu. Sholaton dukik, sholat lima waktu jahajud nganti batu benjol misale poso ngantune wetenge keluwen tenanan dikir nganti mripate cekung tapi tak benjol nyentak bojone aja ngarep pisan wae iso ambu suwar surga ambune wae ora oleh apa maneh mlebu swarga. Iki nggih taat karo bojo selama perintah apik sendika dah aja bocolno aku bar tangane dicekel. Iya, kecolok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing papat napa? Hifdzun nafsul iku memperbanyak keturunan. Wong nikah mesti niku salah setunggal mesti ada keturunan panggih. Wong nikah gak duwe keturunan padha karo hidupe hampa. Cek Joko ngene iki urung dipasang hidupe nggih bener Mas. Oke. Wong bojoan terus duwe sandang tangan, duwe bojo ayu, bojo ganteng, sugih, bondo donya ning ora duwe keturunan hidupe hampa. Pengen dibojo piye? Duwe anak pira Windi? Windi. Kalih Jumawan. Kalih lanang karo wadon jumlahe 10. Dadi 20. Siji neruske umat Kanjeng Nabi dengan memperbanyak minimal keturunan kanggo umat Kanjeng Nabi. Golek keturunan. Lah keturunan sing soleh-solehan iku diawali karo nikah. Ing zaman akhir niki Pak nyuwun sewu, kathah bocah kacah lare niki gadah dua kelemahan. Dua keburukan bocah sakniki Pak nyuwun sewu. Siji napa? Bocah sakniki terkenal cerdas, pinter banget ning hatine tumpul. Contohnya pripun? Bocah nek sekolah pinter, terkadang ngajine ya pinter, tapi terkadang orang duwe perasaan hatine tumpul. Roh wong tuane tandang gawe anake malah nyekel HP-nan. Roh ibuke tandang gawe malah anake HP-an wifi-nan. Mereka nyekel HP game-gamean ora iso diceluk. Hahe ngoten tok. Nggih napa Bu? Niku siji kelemahane tugase wong tuwa ngarahke bab agama. Sing nomor loro, bocah sakniki ora duwe tata krama, ora iso basa krama alus karo wong tuane. Pak, Bu, putra jenengan terdalam basa mboten kali jenengan. Tenane. Nanten bocah sakniki ora iso basa karo wong tuane, mergo wong tuane ora wae contoh ibune ora iso basa karo bapak. Pak, garwa jenengan basa mboten kedaleme Pak. Basa pepenan rupa wae tenan, muga-muga pitenanan. Indi mulai saniki basa nggih karo Mas Jumawan. Indi nggih tak tekel omonganmu kowe. Nggih nek longkar kok jak ning pondok jajal basa pegak karo bojomu lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nikah niku gadah patang perkara, niate siji gawe ibadah. Sing loro nglakoni sunah Kanjeng Nabi.
Sing nomor 3 iso ngker hawa nafsune. Sing nomor 4 muga-muga diparing keturunan sing saleh lan saleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Ingkang terakhir, Bindi Jumawan tak tulari iki dhisik ilmu kembali bahaya iku. Wong manten anyar yen kula namung disami setunggal Pak, yaiku nglakoni salat jamaah kalih garwane. Bindi Jumawan, lamun awakmu sak repotan ora iso jamaah karo bojomu Windi lima wektu ra iso nglakono sak wektu, mbuh magrib, mbuh isya, mbuh subuh salat jamaah karo garwane. Keranten napa? Barokah jamaah karo bojo niku al-faqru fid dunya. Gusti Allah iron orang dadekno miskin, orang dadekno melarat ing alam dunya. Pira to gedene utangi panjenengan Bu? Sanggutan jenengan pikat kathah sepinten Pak? Niku saged ditebus, saged ndang kesaut nglakoni salat jamaah karo bojo. Kanten napa salat jamaah karo bojo niku magnet siji nentremno rumah tangga. Sing nomor 2 iso dadi contoh putra-putrae barokah muga-muga putra-putri saleh lan salehah. Nomor 3 dadi magnet sing kuat, rezekine mesti teko dhewe Kanjeng Nabi ngoten niku. Mampu penting nggih nglakoni salat jamaah karo bojone. Allahumma shalli ala Muhammad.